Bapak Dirjen nggih. Seri Bratayuda wiwit saka Abimanyu nganti tekan Gatotkaca. Sae niku sae. Ampun nganu, pegat ceritane ampun gedhawan. Nggih. Monggo mugi-mugi bisa dadi kaca Brenggala sing prayoga. Ya. Dasar gagah sembadya tubuh satria Wirama Sakti Mahambara Sawira Kayeng Putra Mandaraka Burisrawa. Ya. Wah. Awas.
Nang Bratayuda sing tak enteni, sing tak goleki ora ana liya kejaba gendhakanku lawas. Sencaki nalika Ratu Ndarawati dinuta ning negara Ngastina, aku karo kowe wis kencan semayan. Neng Bratayuda kira-kira sapa sing jengkelang kuandane nglundung ndase bosok koklok dirubung laler. Ndaki Hey! Wah. Sikropala kang tumingal acampa samya medali lertatit wilating kata prahyanggung nguncang niti benjang sangat simicil latinya ngedali wuwus trasta Surawilaga waladalah wong bungkik kakik wong kunting tangting kowe gendhak aku lawas Sencaki
Burisrawa wong kang kaya kowe ya. Sing dianti-anti wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ora perlu ngenteni sesuk-sesuk Bratayuda wis klakon, Bratayuda wis dadi. Ayo dibuktekke karo wong pirang-pirang. Sapa sing unggul ing yuda Ripalungguhan iki? Ibarate kowe sing dodol, aku sing tuku, pira regane tak bayar kenceng, ora utang, ora semoyo. Yen pancen kepengin nyoba kaprawiran, tak sambi sila tumpang ilang nyawamu. Akibeng dengkleh-dengkleh kowe, Ya. Ah. Tanda kowe. Ah. Oh. Ba. Oh. Jebal tiadamu wele. Hoi. Wah. Out. Ah. What? Eh? Lo, ah, lo, hey, what? Lo, hah? Tanda sirah, what? Lo, hey, lo, ah, wah. Hot! Lo! Lo! Yo! Ah! Lo! Wah! Pe! Yo! Yo! Po! Yo! Yo! Waduh ya. Wet! Ah! Siga sikilmu kowe le! Hut! Ah! Lo! Ah! Lo! Yo! Yo! Hut! Lo! Ah! Lo! Hei, lah, wah, payah, wah.
Wah. Hei. Wah. Wah. What? What? Ah. Lo, hey. Oh, ah, lo. Pa, lo, ah. Lo, hey. Oh, ah, pa, ya. Ah, yo, yo. Wah. Ya. Wah. Loh, edan bendeles. Wah. What? Loh, ah. What? Oh. Loh, loh, ah. Wah. Loh. Hey! Wah. Kuncing langit lap-lap katon lerakin sanging alit. Lerakin sanging alit. Mawut kang katrajang ing tahun wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata wah ladala ora kena sinangga enteng kaprawirane satriya Lisanpura ning aja gembelo sirahmu sencaki kowe ora kulak pawarta adol pangrungu lamun ta Burisrawa iki putune buta janji lena kaprayitnaning lair batin gigit siung pengapit ra pedhot kulak kurani batangmu Wah. Wah. Ya. Ah. Wah. Ah. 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 Oh. Oh. Ah! Oi! Bongko! Hut! Wait!
Sida Pati Obong Janaka. Siyos Koko Prabu. Sengenge meh ambles jagat kulon. Nggih tetep badhe kula temoho. Menawi sonten menika kula mboten saged mejahi Jayadrata, kula tetep badhe nglampus. Caramu pamane ngerti karo Jayadrata, anggonmu mateni nganggo cara sing kepiye? Gandeng kula menika gadhahipun wujudipun jemparing. Menawi ketingal nenggih pun Jayadrata badhe kula tibani Kyai Pasopati. Apa kira-kira engko ya kena tenan? Dasaripun menapa kok jeng andika mboten pitados kalian kula? Merga atimu lagi bunek, pikiranmu lagi ribet. Kowe kelangan anak. Ndak kira kuwi dadi srana anggenmu ora bisa wening kang dadi ciptamu. Keparingipun kados pundi? Aku tak kepengin weruh kira-kira Janaka isih trampil lan titis anggene ngolah jemparing apa ora. Caranipun, Truk, rene yo. Narung ladra leyongan laras lendro. Wonten timbalan ingkang adhawang miji dumateng ingkang abdi kula pun Petruk Kantong Bolong Sinundarawati. Mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka. Iya Petruk ndak tampa. Kowe tak jaluki tulung kanggo nguji isih pratitis utawa ora nggene manah momongamu Janaka. Mara gage kowe golek bubat jaran. Sakler wae. Bubajaran apa rokok kok sakler niku lho. Bubajaran. Rambut jaran ngono wae yen ora ngerti. Oh nggih, yen buntut to. Ngoten niku nggih. Wau kula ngerti Bagong Wirawiru nggawa bubajaran. Bang, kowe mah ngalor ngidul nggo kosok to, Le? Heeh. Njaluk sakler e, Le. Masa kok nggih apa kok sakler? Gawa apa ora? Gawa nya. Sik. Bubajaran kok mung cendak kok ngene to. Kok iso masalah iso muel-muel ki opo to iki? Kuwi bubajaran mah tak saki dadine kaya ngono kuwi. Nih ngampil dhisik iki. Ditimbali Ndara-Ndarawati. Entuk terus angsal. Niki sakler niki lho. Janaka njajal rene. Janaka ning mburiku kene. Nggih. Petro, Genodi kira-kira isih permati kang dadi panyawange utawa ora? Bubajarang mara gage kuwi pentangen ngangge tanganmu ngiwonengen. Nggih niki. Sementen. Keduren. Mudhun sithik. Sementen. Heeh, sithik engkas mudhun. Sementen. Panan Janaka nggih riyen iki pas mata kula niki. Ngawut e ora. Rada munggah sithik. Nah, aja wah ya. Coba aku pengen weruh kira-kira isih prigel trampil lan permati anggenmu nglepasake jemparing apa ora?
kacarita kaya mangkono yektine Nata Ndarawati nindakake sanggit rungsit Rekadaya. Mulat ingkang rayi lisan pura nenggih sang Sencaki ingkang kalindhih ing yuda denidak dening Burisrawa. Mangkono paring parintah dumateng ingkang rayi Dananjaya kene nglepasake jemparing nerkang tinuju yektine dudu bupajaran nanging tanganira sang Burisrawa kebat kaya kilat kesit kaya tatit lepasing jemparing medhot wujute bubajaran bablas ngenani astanira sang Burisrawa tugel Rada dhuwur, Bro. Ah, iya. wah Mudhar kowe Sencaki. Ah! Wah! Wet! Oh! Wet! Oh! Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Kene ora gondro sepira. Nyepelekake karo Setyaki. Aku ki ditresnani karo sing gawe urip. Mula bareng kowe nyidak karo Sencaki. Kowe kuwalat karo aku. Tanganmu tugel tibane gada wesi kuning. Ambyar sirahmu. Jarak karo Setyaki padha karo soroh nyawa. Ngendelke. Setyaki. Wonten dawuh. Wong dibantui terus kemlinti kaya ngono kuwi apa piye? Lho, ingkang dipun kersakaken rumangsamu yen kowe ora dibantu karo kakangmu Janaka kira-kira wis pecah sirahmu ambyar polomu lho. Parandene kowe ora matur nuwun karo kakangmu Janaka malah sumbar-sumbar iki lho wong malati. Apa kaya ngono jiwa satriya ngono kuwi. Yen kowe ora dibantu karo Arjuna, tamat sejarahmu kowe. Aduh, mati. Petro, wonten dawuh. Suwe-suwe saya surup. Suwe-suwe iki malah saya wengi. Yen ora enggal nindakake sanggit rungsit tak kira iki mengko mbebayani lakone bendaramu Janaka. Lah lajeng keparengipun kowe mlebu ana barisan Pandhawa. Kowe kandha lamun ta Janaka bakal pati obong. Kabeh prajurit kandhanana supaya ngucap ngono. Lah lajeng wis ta tindakno. Janaka pati obong. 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 Mosok Janaka pati obong. Janaka pati obong. Janaka pati obong.
Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong, Janaka Pati Obong. Andya kala Pandhawa byuk kumulung mangung siring sata Kurawa gambah kungkesra katitik katut mirut larut para ratu kula nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana anggen kula sowan wonten ing pasanggrahan Bulu Pitu mriki yektosipun badhe caos kabar ingkang remenaken. Aturuninga bilih kala wau siang anak Janaka satriya Plangkawati pun Abimanyu pejah dados pengewan-ewan. Kula saged nggambaraken menawi Abimanyu sampun pejah Pandhawa tamtu badhe pepes raosipun ngenes batosipun. Menawi Pandhawa sampun boten anggadhahi kekiyatan kados mekaten gampil anggenipun badhe mejahi nggih. Sampeyan aja ngawur ngawugawar. Kula boten butuh patine bayi wingi sore. Bedahe napa Abimanyu mudhar kula kelangan anak. Anak kula lanang siji-sijine sing tak dama-dama selak gadang-gadang. Lesmana Mandra Kumara parandene gugur wonten madyaning pabaratan. Napa timbang yen Abimanyu ditimbangaken kalian anak kula Lesmana. Mongko bincang menawi kula lereh keprabon upaminipun kula unggul wonten ing Bratayuda. Ingkang kula sawang kula junjung derajatipun dados Ratu Ngastina menika Lesmana. Yen Lesmana mati sinten sing kula arep-arep? Pandhita Wakarya wangsit pindha kumbang acaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menawi mboten lepat ingkang dados panyawang kula menika Brahmana saking Sindhu Rama Penemban Sempani. Nun inggih kaluhuran kula bapakipun Angger Jayadrata saking Sindhu. Wonten wigatos menapa manggi Duryudana wonten ing Bulu Pitu. Duh Ngger. Nyuwun pangapunten menapa jengandika mboten kulak pawarta adol pangrungu. Sapejahipun Abimanyu semunipun sampun kelangan nalar nenggihipun panengah Pandhawa Arjuna. Kabar sampun nyebar warta sampun rata wonten pabaratan mriki bilih menawi ngantos srengenge ambles wonten ing jagat kulon Janaka badhe pati obong. Dalam sebabe apa nek pati obong?
Lah, karana ngenes batosipun Abimanyu ingkang pejah kala wau. Janaka badhe pados pepulih menawi sonten menika mboten saged mejahi anak kula pun Jayadrata badhe lampus diri. Badhe ambyur wonten ing geni murup. Yen tetelo kados mekaten Rama Penemban. Kula menika satriya ingkang boten jirih getih wedi mati. Uling sagah ngadepi dumateng kridanipun Arjuna. Ora kaya ngono kuwi Jayadrata. Sing jenenge wong perang aja mung ngangge otot ning kudu ngangge utak. Aja mung ngangge akal ning kudu nganggo akal. Ora suwe maneh bakal surup. Mula kowe manuta karo Duryudana. Kowe ndelika ana barisan mburi. Yen nganti engko srengenge ambles jagat kulon. Janaka ora bisa mateni kowe. Tegese dheweke bakal lampus diri ambyur ning Agni Murup. Kowe manuta karo anak Prabu Duryudana. Ora sah kowe perang karo Janaka. Dheweke bakal lampus diri ambyur ning geni. Kayangan bayam bayayat agung rambuyung Jayadrata, kowe nggugu karo bapakmu aja tingak-tinguk sirahmu kaya ngono. Janaka Nadyanta saka kadowan ki pratitis kang dadi pangincering netra anggene nglepaske jemparing. Ayo ndelik. Yo maju yo, maju, yo maju, yo. Ayo maju, yo. Ayo maju, yo. Ayo maju. Ayo maju, ayo maju. Ayo. Jayadrata. Aja tingak-tinguk mak jedal-jedul ndasmu kaya ngono. Konangan Janaka cilaka kowe ndelik. Jayadrata. Ayo maju, yo maju. Janakapati obong. Kacarita kaya mangkono. Mubal-babal murup manghalat-halat nenggih wujute patunon. Yen ra ngerti patunon api unggun. Sang Arjuna tinuntun Ratu Ndarawati minggah wonten ing pepanggungan ciptaning Driya Arsa ambyur wonten ing geni murup. Janakapati obong. Janakapati obong. Ucap. Nadyanta Sang Jayadrata mapan wonten ing barisan wingking. Parandene datan kedhep panyawangi nenggih pamadya Pandhawa Dyan Arjuna. Janakapati obong. Arjuna kena ya sepisan iki, ora kena ya sepisan iki. Kae tingak-tinguk karo ngantuk Jayadrata ning mburi e. Mestine dayane Kyai Pasopati iso natas janggane Jayadrata to. Janakapati obong. Aja nganti kleru lho. Sing prayitna sing waspada weningna pancandriyamu.
Ae tingak-tinguk kae cae. Janakapati Obong. Ucap kacarita. Pinentang-pentang gumrit suarane kaya putung-putung gendhewane. Sang Arjuna ing mapan wonten ing pepanggungan. Mentang langkap Kyai Pasopati. Ner kang tinuju nenggih Sang Jayadrata ingkang handhelik wonten ing barisan wingking. Lepas cepret ngenani janggane Sang Jayadrata tugel tel lundung sirahe. Janakapati Obong. Apa ora ngerti iki Bratayuda apa piye? Ing atase nggene wong perang nek enek bal semene gedene. Cah cilik-cilik kok bal-balan ning Tegal Kurusetra iki karepe piye? Iki dolanane sapa ya tekan ngarepe Resi Sempani. Iki dol anakku Jayadrata. Patian. Wah! Oh, dewa. Kowe tak kandhani tak weling bola-bali ndasmu aja tingak-tinguk. Kowe ra nggugu karo aku. Malah lemu ngepenake sak gelemu dhewe teklak-tekluk. Ora ngerti sangkan paraning bilai Janaka tumandang makarti nglepaske jemparing tugel trel gulumu. Kowe mung kari melet mripatmu menteleng kaya bandeng kaya ngono kuwi Jayadrata. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye? Aku golek bela ora mandhek teka semene. Bapakmu Resi Sempani iki duwe kadigdayan donga sing mandi. Kowe tak dongake urip bakal iso urip. Tak gawani wujute keris cokoten maju ning paprangan. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Adate lek tak lus-lus ngene iki urip. Urip. Nandaya. Maju ana peperangan. Jayadrata urip. Apa kuwi? Lho. Kok apa? Mundur. Jayadrata urip.
Jayadrata urip. Jayadrata urip. Astagfirullahaladzim. Lek kundung ora mandeg-mandeg musuh Werkudara kaya mati. Urip. Urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Nah. Jayadrata urip. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora mandi we rong kramas kok kowe ya. Bar kok kramas tunggak rong kramas kowe. Pergi. Gilani menteleng mripate nyokot wujude keris. Pergi. Iki lho. Gak aku lek ngono kowe. Lunga. Dicik aku karo kowe. Iki lho. Gak aku lek ngono kowe. Iki lho. Ora kok. Ngenekno goblok ora. Mati neh. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Maju. Maju, kuwi mundur, maju. Jayadrata urip. Truk, nun. Kaya tontonan apik men ra umum. Nggih kaya poli niku. Ngedap-ngedapi sing jenenge Nun Sewu. Jayadrata lak dipanah kali Ndara Janaka. Wau gulune tugetel. Heeh, terus sirahe glundung teng ngarepe bapake sing jenenge Asmuni. Sempani to. Oh nggih, Sempani. Ora kleru wong tuwek kula niku ora. Lah dipuja kali bapake. Lah nika muni Jayadrata urip. Jayadrata nyokot wujudipun keris. Menteleng mripate kaya bandeng. Nika lho, Ndara Werkudara, Ndara Janaka ora merga wedi, ning gila nika. Yen ngono sing bisa ngrampungi ora ana liya kejaba ya malah kowe. Dek kula. Sing jenenge Resi Sempani ki pancen dongane mandi yen muni Jayadrata urip, Jayadrata urip ngono kuwi terus ya Jayadrata ora bakal iso mati. Yen kae muni Jayadrata mati pisan, bakale mati sak lawase. Lah, wong ki sing pinter ngruwet ngono ki lak kowe to. Nggih, tangga kula barabi kula ruwet nggih pegatan kok. Ah to. Heeh. Ngantos sepriki dereng dinapak-napakne ngono. Wong tiwas adum wujude jare blang ora dereng dinapak-napake ngono. Lah iya. Sing pinter ngruwet ki lak kowe. Lah nggih. Kowe nyedhak nggene Sempani kae yen ndonga entaono. Kuwi pinter to ngentahi? Nggih. Entaono. Dadi lek kono muni urip kowe muni ya mati, urip muni ya mati. Diwolak-walik iso ora? Nggih, kajenge mboten gosong. Heeh. Kake mangkat? Nggih. Boten langkung nyun tambahing berkah pangestu, ya. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri.
Daya-daya kula Petruk badhe nyuwun pamit ngemban jejibahan menika. Iya Petruk, budal muga-muga lebda ing karya. Sampun. Iya Petruk. Pareng. Iya Petruk, muga-muga kalih saka bebaya. Daya-daya nyuwun pamit. Iya, muga-muga rahayu lakumu. Badhe ngampil artane 200 mawon. Lan lah bar diparingi kalih Pak Menteri to wau. Critane njaluk dhuwit to. Nggih, ora. Wong makan 200 ngono. Cukup nggih. Ya. Iki 200. Nggih, ngestaken dawuh kula tampi niki ikhlas lahir batin. Heeh. Mergo niki abot kula gelem mboten gelem lan mlebu wonten barisane Kurawa mriku. Nganti sisip sembire luput katuranggane yen apes urip kula tibane wujude tumbak napa wujude pedhang wah cilaka kula. Lah kowe jare ya pinter endo. Nggih, riyen sakniki kan mboten pati cetha. Yen riyen ngoten niku tumbak nengen endo ngiwa, tumbak ngiwa endo nengen, tumbak nengen endo ngiwa kalih saka bebaya. Nah ngoten niku. Terus tumbak dhuwur endo ngisor, tumbak ngisor endo dhuwur, tumbak dhuwur endo ngisor, tumbak tengah merem-merem ngoten niku. Nang kene iso rusuhe kaya. Wah, malah lunga semuci-suci. Nggih, kula tindake. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Aku nyuwun karo dewa Jayadrata urip. Jayadrata urip. Mati. Jayadrata urip. Alah mati. Jayadrata urip. Mati. Tangkemmu aja muni sing ora-ora. Ana wong donga dirigon-rigoni senengane murang tata. Mboten wong jagungan kali jenengan kuwi lho. Jayadrata urip mati. Urip mati. Ayo. Mati. Diapurmu minggata kana. Minggat pripun? Jayadrata urip mati. Urip mati. Hoi. Petruk pancen asu. Ana mong donga dirikon-rikoni. Awune Jayadrata urip kono mati. Urip mati baru diwalik kono muni. Urip aku malih muni mati. Pancen kelakuane kaya luwak. Siji Petruk sadibahi loro gareng bagya. Kaya ngono kuwi. Ana wong donga dirikon-rikoni. Mongko yen aku muni Jayadrata mati pisan, mati selawase nyatane kobar dadi awu. Anake mati pake sing maju, sanane Pandhawa riparak kokop gethihe. Ramrata Jayamrata, imbang-imbang yen padha. Senep lho, Tru. Mbanyol aja nyodok kono ora. Mboten ngerti kok. Piye? Sukses. Spektakuler niki, Pak. Kok iso? Nggih. Kula rigon-rigoni kono muni urip, kula muni mati. Kula muni urip dices kok aku lho ngoten. Akhire kula walik, kula muni urip, dhek muni mati, Jayadrata kobong nika.
Elok. Nggih, mila. Ning ngeten. Nika Sempani mboten trima ngamuk wonten madyaning pabaratan. Nika pendeta ampuh sabdane dadi yen niki mangke mboten do prayitna lan waspata. Oh, iso kukut barisan Pandhawa. Gandeng jenengan niku botohe Pandhawa. Ngibarate para Pandhawa niku kreta jaran, kusiripun lak jenengan. Terus yen sampeyan ra iso ngrampungi Resi Sempani, mangleren anggenipun dadi Kresna. Kresna ki jare ireng cemani, yen Sutya Indrakila tuhu patut minangka usada. Wiwit saka kulit, getih, daging nganti tekan balung sungsume ireng, tegese minangka pangayoman lan minangka tamba. Lho. Yen nganti sampean ora iso nglungguhke jeneng Kresna, mongko jeneng jenengan Kresna ya Harimurti, tegese titise Bathara Wisnu. Yen pancen ora iso ngrampungi aja ngangge jeneng Kresna lan Harimurti, mang jeneng Boiran mawon ngono lho. Sempani to? Nggih. Tak rampungane. Carane kae iki duwe lara napas. Nggih to. Kaya kirik kulone ngono. Ya, ngono kuwi. Den duwe lara mengi, yen kademen kae engko ndang mudar. Lah carane aku tak mujo udan. Mae kula tulake. Tulak ndas kuwi ora. Aku mujo malah kok tulak ora senengane. Tak mujo udan, mengko yen Sempani maju ning palagan kudanan kademen rasa dipateni mati dhewe. Jayamrata gerbuten aku. Sayuta mara saketi uri. Ampyan kaya wong njala. Kaya udan to, Juh. Mau ki padang jinglang panase ra ukur bareng aku. Udane kaya ngene. Ora nek bledek, ora nek apa-apa ngerti. Alah. Lenjer kaya ngene, ademe kaya ngene. Ademe kaya ngene. Mati aku. Biasane aku anggere arep mati ya ngono iki. Mudar anak sak pak ya ndendilane. Sarta pawana teng ranu tersing karsaning sun dening kanyut manis lirengira Gusti
Madya ratri wus kawuri ana tangis layung tangis wong wedi kacarita ing mapan wonten ing payudan Tegal Kurusetra. Sagugurira nenggih Sang Jayadrata miwah ingkang Rama Resi Sempani. Srengenge ambles wonten ing jagat kilen mratandani amiwiti wanci dalu.
Hyang Candra kawis tingal purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana Kartika abyor sumunar ngrenggani antariksa amimbuhi endahing swasaning wanci dalu. Mangkono datan kendhat Nata Agung Ndarawati nggene tansah ngrangkul ungayanira Sang Arjuna lumampah ngetan parane. Kang mangkono weh Prabawa dayane gara-gara Jawi Wetan.